Banyu muncrat saka sawah, diesel sawah. Ngantek 100 meter iki dhuwure. Mbah Mudin. Banyu muncrat, Ji. Nang Mbak Selo. Dewi, kabelnya gak nyamari. Ya dipateni paling. Iya, meh cedhak nggone tutik. Nang pinggir tol, Bu. Apik mbae kuwi wong bencana kok apik. Yo apike nggo tontonan kuwi. Sibel ora diesel. Zoom kayak iso. Hah? Kayak iso dicedhak nih. Ora iso. Ya, mati, wes, arep